Cuaca tidak mendukung hari ini, guys. Bermendang, mendung, panas, mendung, raudan udan berudan kenangan. Kaya kenanganku sing pahit kae. Jan. Aduh. Ki es sprit iki rasane banyu putih ini. Sekar kok ya saiki ya wis ra dodol. Jare bojone ra tau ngei dhuwit. Kene iki ra enek warung selain nggone Sekar kok. Kek sapa sing arep buka warung nang aku arep buka warung. Ra ndek modal. Urip kok geringaingi ngene ra didit meh nyandi iki. Oh, aku duwe ide. Sik kandang wedhus. Sik dilokas kan bakdo besar. Sik kandang wedhuse gede didol payu 5 juta. Madang gede niki. Wong arit e. Arit e lah. Pak, aku duwe ide, Pak. Umpama ya, Pak, umpama. Nek omahku tuku wedhus saiki ngono engko gles gedhe ra ya, Pak. Mumpung aku jek duwe duit iki. Tukoke wedhus dienggo sok besaran. Umpama ya iki. Ya apa noleh kowe ndek ide ngono kuwi. Iki satu tuku cilik, sok arep dienggo besaran korban kuwi to. Yo no. Aku sing dingoni, saya tuku rada sedengan usuk. Iso gede besar gede kena dienggo korban. Ya apik ngono kuwi. Iki ide sing bagus ya ngono kuwi. Sing tak jaluk ya ngono kuwi. Ya bar iki ngarit goleke pakan wedhus, goleke pakan sapi yang sawah kidul kono, Pak. Lah kandange iki udah dirusak bocah-bocah. Ya engko gawe kandang neh, engko kok wedhus arut ning ngarepan sik. Ya ngono ya tenang kok. Cencang wedhus to garene to cencang sik ngono to. Lah kuwi nah kandange anu kok pakan kuwi piye nek pakan kuwi mau direke mae. Ya ngono ya, engko anu yen wis teko, kuwi iki jane iki tuku apa urung apa direncana apa wis tuku ngono lho. Rencana. Lah, wong rencanane gendang. Ning kan ya wis duwe duit. Ya, gendang Pak tukoke, aku tuku terus kok tak keke ngarep omah. Ya, ngono ya. Terus sak dhewe engko ngarit. Gelem to Pak ngarit? Nah ning nggo dandani anu sik, dandani kandang wedhus kuwi. Oh ya kene. Apa anu Pak? Kan Sekar iki wis kerja to. Sekar. Kerja ya semen lah kepiye. Ora maksud kuwi omahe kae to, kok omah warunge kae dienggo kandang wedhus dhewe piye, Pak? Masuk ora cocok ora apa? Kon wong yo teko ndak melam. Ndak wong yo jenenge udu nggone le, udu papane. Yang dienggo kuwi ya ora bener. Nah, Sing bener kowe engko wis tuku wedhus dienggo ada kandang kae didandani kandang bubrah kae. Kok ditonton rono sik. Engko nyang kebon kono. Wis sing rusak ning apa engko terus didandani padha lebokke suwon tambah gede besar kuwi dienggo korban. Ngono to karepmu? Ya, tukune berarti sing lanang ya iki. Ha iya nang korban ya. Sing lanang kaya aku begeh. Oke. Makasih ya, Pak ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku ya rono aku kuwi. Yo, ndak ono kandang sik. Iya. Weh. Nek kandangnya sempal ngene kabeh. Garap tuku wedhus siji kadang kok sempal. Murid apik. Kok iki
ini kok sempal. Nggak lekek. Kaya bolong ini tuh. Bela Pak ndak nyusul Rene. Kowe nyusul Rene apa, Pak? Yo. Gak tenan to, Le. Kandangnya rusak kabeh. Yo komporane dhisik iki wis kae dhisik kan iki ya wis. Pak Doni yo pandang rusak ngene iki. Iki itu randan iki. Itu ada. Yo berukuran sasingkat besar. Sesasingkas. Sasingkat pianu. Yo ngene iki kan wis pakoni dandani. Kowe sing dandani aku tak sing jiko wedhus sik ya. Wedhus tak kene omah. Anu kok kono sik gorene kok blajal. Lah ya kowe sing dandani iki sik anu. Aku tak jiko wedhus sik rono. Terus kan. Nang arek wedhus dulu. Biyen kuwi nggo besaran. Aku kuwi ora diajani ngene guru. Sak kabeh karo ngene. Ya kok dijual. Aku ra ndek kanca ya ora apa-apa. Tapi dolanan ya ora apa-apa. Sing penting fokus. Weh, Cok, Pincok. Kowe ngapa ning kene, Cok? Ora apa-apa. Oh jenengku Pincok. Jenengku Satriut. Oh ganteng-ganteng kok jeluke Pincok. Satriut. Apa-apa lho jare fokus. Ya fokus. Lah kowe ning kene ngopo? Dolanan. Tak Cok yo. Ayo. Mbok yo tekok nyandi Mas, mbok opahe ora ngono lho. Dicak gerak-gerak ayo. Ya yo tak jak jiko wedhus yo. Kok girek komburi ya? Ya. Saya aku mau gabut, Mas. Lah kowe gabut ngopo? Tapi ora apa-apa, Weh, Mas. bocah iki kepiye to iki? Apa? Rasa black. Di iki to. Walah, lah tak cilik ngene ya. Ile. Kowe sing anu ya. Kowe sing kuwi ya ning buri. Putih. Hah? Putih. No, kowe sing dorong. Didorong no. Pokoknya iki lho. Lah kok tak ceplek ya wedi wedhuse. Piye iki kok abot men. Kowe sing dorong ning buri ya. Ya, Iki jenenge mau sapa? naga black. Weh, naga blek sapa weh? Sapa jenenge? Naga rasa. Naga rasa. Naga? So. Ayo mulih, kowe mulih ora ndak malah turut-turut kono. Pokoke ya ora dicebleki. Pokoke tak umetne ya. Lah klethong kae nggawa wedhuse sapa? Weh, lha apa tuku wedhus rekak-rekake. Ati go nang ndi kae? Alah, rego pira wedhus sak upil le. Kucing. Lho, Mak, tak tukoke cempe, Mak. Lah dhuwit kondi kok nek tuku wedhus. Lah aku duwe duit no. Lah kok dhuwit nang dompetmu mbok cukup. Yo, tidak no. Oh. Nggo apa teh wedhus? Iki soben nggo iki to, Mak, nggo arep nggo besaran. Lah kandange brah lho. Lah wis ditandani Pake iki mau lagi wae Pake takon dandani. Becik suwe kok tuku wedhus. Lah kan sesasingkas to, Mak. Masuk Pake Kok kadu kaget aku kowe iki aja ngono kuwi. Ngageni-ngageti wong. Kowe ora gelem ngarit kok sing urang-urang sing ngarit yo wong tuwek. Pake no. Ngaritno sapi. Ya mbok aku kok tak ngarit. Yo yo, tak kene kok. Apa wis didandani? Wis didandani Pake tak. Lah iki cilik-cilik aku lidik to. Rego pira? Anu 500. Yo, ngene cek rong sasi. Alah, sesasi wis gedhi yo, Mak.
apa dirabok piye? Weh, Men tukul gedhi. tur ya. Heeh no. Yo. Ya bro. Tuku tok loro apa telu. Lah duite gur 500. Karo nang ngarit. Ngarit ya rekoso rumasane. Ditegur 500.000 ora tuku loro. Goleke duit ngendine? Napa duit dhewe tenan. Yo iya no. Ora duit mbok juga. Ora mbok tindaki duitmu ning kono. Mbak. Wis ditang kono. Oke no. Nek kudu guyang. Engko Sisian. guyang iki diapake. Ya disamput. Masa pedes arep diguyang ngene iki? Kan ora member. Adus dicuci. Oh alah ngono to. Sampo. Yo engko tukokne sampo kucing. Ditukakno bren apa ampas ngono. Wah sampone. Yuk, kencang. Wah, iki tak coba tak pakanane ya. Warep ra iki. Waduh. Iki sih. Wih, lah dokoh ngene. Siabang bayi lagi wedhus dinosaurus iki. Lah iki yo ngene iki yo gelis gedhe no iki kok iso nggo kurban tenan iki. Wah, Dinaurus sing mangan kowe no, Mas. ya ora mungkin no, aku fokus kok ya. Aku iki fokus, dadine ora mangan aku. Oh iya. Iya no, wong nek fokus ora bakal dipangan dinaurus. Dinaurus iki dina apa? Enake Dinaurus. ora enek dinaurus, dinakurus enek, ora dinaurus. Ya. Dinaurus ya gede. Ya ora enek dinakurus, ora dinaurus. Dinakurus. Nek dinaurus iki ora enek. Eneke dinosaurus. Dinosaurus. Wah, pinter. Ayo, ya, nek aku lunga. Lunga ya, Mas. Lah ya ayo. Tapi lunga nandi, Mas? Golek gadis arep ra? Halo? Cah cilik ayo nglidik to kowe iki. Cek tak anu. Mangap. Wah, lah cangkeme nek diskotik. Mula nglidik. Kehidupan ya ngene ya. Hei, kehidupan kok ngene iki. Ya, kok ora wae to? Aduh. Bapaknya dipijeti. Pirang-pirang dina iki sakit rindu karo mamakmu. Nyandi beneke. Kerja kaya ora mule-mule. Muni setahun atau 2 tahun. Nah. Untuk prai kok pondok? Untuk prai kok pondok? Iya. Pirang minggu? Ya minggu. Lah ya pirang minggu. Sak dino. Hah? Sak dino. Sedina. Sesuk aku gak anu ngeterke rono meneh. Itu iki, Mam. Mak, mulai acara apa sih? Aku pengen kowe karo Mae. Ya suwe no kok. Kowe mulai wis kangen ngono to. Oh iya, Kangen to karo bapak karo mama. Heeh. Iya, iya. Lah kowe ning pondok diajari apa? Pak nang sekolah ra diajari doa, kur diajari anu umba-umba karo ngresiki WC. Piye iki Ustaz Solikin iki? Tak om tak titip anakku kok, Peh. Anakku tak akan warai ngaji ora kon dadi pasang kartu njiki. Kok bapake ngene iki, Peh? Piye? Kuwi gur kon umbah-umbah tok. Iya, Karo cuci piring, cuci kok ngepel nyapu barang lo. iya. Wah, ya kebangetan to ya. Iya, kowe iya, Solikin titen nak protes kowe. Telepon ngusure. Kasus ngurani Solikin. Pak, aku dihukum. Lah iki ngopo bisa dihukum barang iki? Aku umbine Pak Ustadz Pak. Wah iya, kok kowe dihukum ae.
Kok ya jebes aku piye to? Bisa aku yang ngombe ngene buku. Ya. Kok yo baleni anakku ki cabang bae. Muga-muga ora ngantongi anu pecahan kaca kuwi teko nggon sepatu. Aku tak kelingi malam umur. Goblok. Koyo. Sing mbok ombe ki ngene ustaz sapa? Ngene Solikin lah. Bayo ya. Bagi janin dhisik tak kon anu mirip mamamu kok kowe mirip aku lho. Pengen mirip kowe ya. Ya dari. Aku tersunjang. Pak, lah mama ingin gitu pak. Wes, mamamu wis ana 2 tahun. Pamit iki setahun dek nyambut gawe ngene Haji Mintul. Kuwi. Mbok saiki piye kabare? Bapak ora di waslap, ora di PC-PC ya ora. Nyamari nek duwe anak meneh iki lho. Kayak wong ditinggal piye coba? Pak, aku ngene iki ya sedih. Kok ya. Iki Jan. Malah aku kelingan ae to, Ling. Mbok mamakmu parane nyaket aku dhewe yo bingung. Jare simbalan nang karo Mbak Wedoe nyawane Haji Mintul, pamit setahun, dadi 2 tahun tanpa kirim marto, tanpa surat-surat yo ndak ono, waslap ora ono. Video callan iki lho ndak tahu bapak iki. Bingung bapak iki. Wis bapak gur kuli, gur dilarani ati, ra ya gur luka hati, luka diri maine. Kengko sore nyetele lagune duri-duri sing banter ya. Kek nangis cah loro. Ki apa ta? Kelek. Koyo guyu. Lalat kok. Kayak telat. Aku pengen dolan, Pak. Dolan. Aduh, kono gen fokus. Iso ben fokus. Guys, ngene wae. Jam pira to? Sore ya. Nang watu gajah kono ae. Ye. Kok munggah-munggah gunung karo menatap luka-luka yang pernah ada. Ya, Masuk to? ya. Masuk gas, yo atuh sik. Lah terus. Masa koyo rapi-rapi, Mas? Nggih. Kowe iki tek yo tekokmu koyo ngono to. Yo. Mbok tekoki sing cah cilik, tekoki sing bermanfaat tentang belajar sekolah. Aja tekok aku kapan rabi. Wong jodoh ro ngene arek rabi apa rabi ro sapa? Rabi ro angin. Masa kowe kalah karo aku, Mas? Lah aku kalah ngopo? Masa aku wis jadian, Mas? Weh. Kowe jadian karo sapa? Masa aku Duwe apa? Pacarmu sapa? anake bakul jamu. Walah, bakul jamu sing sok keliling nek isuk kuwi to. Kuwi anake pacarmu. Waduh. Lho tak aku kalah karo cah cilik ngene iki to. Lah kowe nek njeluk pacarmu apa? Cakro. Coba capro ngono. Ora yang beb. Ngono kuwi ora. Apa ayah bunda? Oh wah. Aku yang duwe ayangmu. Kowe duwe ayang. Duh kepiye to ki urip koyo ngene aku kalah karo cah buayi.
Ya Allah. Sembuhkanlah luka hati ini ya Allah. Cah bayi pacaran. Masa aku sih gede iki ora duwe. Cah cilik yo nglidik jane. Ya mulai nanu. Engko ajak ning kene kok ora arep ngajari aku sing elek-elek. Wis rampung arep bali ben gua ada wedhus celetrong. Apa konti, Pak? Kowe ora ngerti. Ndandiane kandang wedhus ka lho. Cletong kan tuku wedhus, adinggo kurban sok besar kuwi lho. Ya kandange bubrah dadi bubrah cacil tak dandani susah dah cilik. Lho, duit ora enak tenan. Karo 10.000 lho digo kletong tenan. Durung tuku wedhus. Wis sesuk kok kulaan apa? Emang jika anak lenang tuku wedhus arep kurban kok. Kok gendho ora merah. Ora dalang ijon. Sesuk tunggu kulaan apa lho? Karo 10.000 tenan yo. Sesuk kulaan apa? Wis ora kulaan kadung tuku wedhus arep kurban kan duwe. Anu ngan apik ngono kuwi ya ora apa-apa. Wedhus cilik. Dit goleki. Ora gelem ngarit, ora gelem apa. Nanti juga kletong wedhus. Ya. Ada 10.000 nggo apa? Ojo duit aja duit 10.000. Tak cikowe tak ngene tuku bensin. 10.000 iki aja gak ngono ki ora elok. Malah karo 10.000 nggo tuku bensin. Lha kletong kono. Banget banget tenan. Lek karo tenan. Arek dompet tok. Ya, tahan.